Wes, maju. Oke. Tembak. Woi. Kok mau terus. Tembak temenan iki. Tembake lho. Saiki ora ana sing genah siji karo dolananku jaman biyen. Seneng lanang wadon iso kumpul. Lah saiki nek dikoyokno ngono ya meteng kabeh wedok-wedok iki. Andi bocah-bocah iki. Menan suwe kuat. Bram. Suwe kabeh kon ku, Bram. Nanggung bos, kowe metu bos, aku sih dilungkas bos. Nang cepet rene, tak tunggu nang pangkalan. Cepet, Bram, suwe-suwe. OTW bos, OTW. Ayo. Santem kowe, suwe kabeh. Oke. Andi. Asem iki. Bacul. Sampe gerane joyoi. Sepurane. Kayak dikon, kok nguyone kene iku. Anak buah bos Jo. Baron, yo, tak tantang ngono yo. Cepat, nang barat, cepat. Ini gerang, ayo asem caiku. Nah, pas kon. Ya, ayo nang bos. Oke. Bos lagi nelpon iki mau. Ceki. Siap. Gal. Asem iki suwe kabeh. Mas. Suwe kabeh. Isih watu ta? Yo bos, mebeng kakek mangan rujak bos. Anak musa anyar, Bos. Nggih. Arek iki dolan, Bos. Anyar wonge. Wani-wanine kok nantang dewek. Ayo parani, sikat kabeh. Yo bos, budal, celurit, arit, pacul, tak siapno kabeh. Bunuh bos. Hanya ada satu kata. Lawan. Si. Mirandi. Aku pamit dilek sarapan bos. Kuru mangane akeh. Karla bos, mek kare duwe anak buah setok iku bos. Si, putus sih. Oke bos. Bos, ini bos. Hei, Sepurane yo. Suwe kabeh. Sepurane bos. Sepurane. Cilik akeh badokane. Cah, piye meneh? Tak ubah iki. Angkat. Ayo bos, ayo bos. Oke. Apa nyana lentu? Apa bos? Cari. Ikas tadi. Pangan apa bos? Oh, memang kan sate. Enak bos, abis itu bos. Oh, enak. Bos. Ono musuh bos. Nggih. Hah? Apa iku mau? Lawan bos. Bos. Ojo bos, nek kene ae lho bos, adem. Panas iki lho bos. Panas bos. Panas lho. Kowe lanang cemen ta? Cemen ojo bos. Aku harus mutusno. Iki bos. Lawan yo. Lawan. Sik. Senjata yang ada iki apa? Wis tak siapno kabeh. Oh, biasane. Wis. Oh, ayo. Berangkat ae, Gus. Oh, bos. Iya, men. Yo to. Suwe kabeh kon. Yo.
Ojo marok, ojo marok, ojo marok. Kelawane. Nyawa piro kan musuh aku? Akan cangkem kon. Wes ayo langsung ae. Ayo berangkat, ayo. Hati-hati, Bos. Takut udaane se. Ayo, demu piro. Wis sak ngarepe, ayo wani piro kon. Wis, Wes, deke. Ayo. Weh, menang Bos. Kalau jempol kok menangnya menang iki kok. Iya. Weh, Bos. Bos, ayo. Tonton gini, Bos. Bos, dengan Bos ya. mati mana pisan? Mati. Mati pisan. Mati. Dong anu kon. Semangat. Oke. Iki ekrane bagus piye niki? Wis ayo to, Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo to, Bro. Ayo, mati kon iki. Ayo. Wis, menang kon ki nggo. Pasti bisa. Ayo. Salah kon. Mati. Versus Lawan. Kayak aku sik yo. wes langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kita Dawud Channel. Terima kasih buat pemirsa, penonton, subscriber kita ya yang sudah mengikuti sampai sejauh ini. Mohon maaf kita telat upload video beberapa minggu ini. Hari ini kita sukses memproduksi film kelanjutan yang kemarin, guys. Jangan lupa ya, insya Allah hari Kamis kita launching episode selanjutnya. Tetap saksikan dan dukung channel kita dengan cara like, comment, share, and subscribe di channel Dawud Channel. Makanan khas campur jo.
Bikin lambe, dhuwur lambe nisor doer. Wer. Asik guys. Terus gak ngopi. Iki guys. Rasa apa mana ini? Rasanya piye guys? Mantap. Lombok piro guys? Setengah kilo. One two action. Salam Ta'uwak Channel. Oke, ngenyut es dawet Yulastri. Mantap. Salah. Siapa jenenge? Laili, nah celuk Yuli. Mbak Laili. Oh, Mbak Laili, celuk. Ah, berarti es dawet Yuli. Yuli. Heeh. Mantap, guys. Oke. Muga-muga tim Endewe tetap akur ya. Muga barokah. Tetap bisa berkarya. Oke, guys. Oke. Salam, bismillahirrahmanirrahim. Penyut. Mantap. Iki cilik panganan akeh.